keparang badi tumapak adicara candhaipun adicara kerobongan. Adicara kerobongan keparang badhe kapratitisaken Ibu Pangrenggo Besono. Adicara kacar kucur langkung rumin kagem Srirat Mojo Pinanganten kang kapanggihaken kala wau. Nimas Ayu Kartika Nilamsari. Ning adicara kacar kucur yen cinandra mugi manggih ing kawilujengan. Adi coro kacar kucur ya di coro paring guno koyo salah sawiji adi coro tilaraning nenek moyang kita kang wis murut ing kasedan jati sanyoto ngemu pralam pito luhur wiwit rikalenggan siang samangki Mas Bagus Kresetia Anugrah menaipkan untuk guno koyo keparang badhe kaparingaken garwa ingkang dat katresnanan sok glogok tupes tapis tanpa tilas datanono sawiji kang kantun eling-eling Mas Ayu Kartika Nilamsari menawa salah satunggaling wanudya nglenggono bilih tasih kekiranganipun pramila caket kalian Rama Ibu pangudas maraning driya yen tak waca Ibu Rama menika guna kaya saking kakung kawula nyuwun rigen mugi-mugi saged murakapi anggen kawula gesang saged nyekapi kabetan kawula iya nini bakal tak pratitesake muga-muga cukup paripurna adicara kacar kucur adicara darwa limah Srirat Mojo Pinanganten kekalih kalihipun adicara darwa limah ya adicara dar kembul ngemu pralampi toluhur bet repoting keluarga bakal sinongo bebarengan mat sinamata najen kinajena nasih kinasian ingkang kagung datan kena tumindak tanpa palila ingkang pawestri datan kena jumangkah tanpa palila ingkang kagung mulya rekoso bakal sinongo bebarengan ugi ngemu pralem mito ing benjangipun mbok bilih Srirat Mojo Pinanganten anmai patobaning Gusti bakal kaudaran bebarengan kanthi musyawarah boten rebut bener ning rebut luput paripurna dene darwa lemah kaunjukan tirta wening tirta suci kang kapundhut saking banyu degan kang uwoh sepisanan ngemu pralampita ing benjangipun mbok bilih Srirat Mojo Pinanganten nampi pacobaning Gusti Anandang gerah ingkang pawestri ingkang kakung bangkit upaya usada menawi ingkang kakung nandang rogo ingkang pawestri bangkit upaya tombo Thank you.
Sagung guru tamu dalobor belenggah. Surat mojo pinanganten kekalih menika nglenggono bilih gesang wonten ing Arcapada menika tiyang sepuh kekalih minangka lantaran. Senaosa ing kalenggan menika wining sudo sering nalindro karuban memanis paripakso ing kalenggan menika badhe sumungkem ring pepadaning Rama Ibu. Ananging sadengipun Surat mojo pinanganten putri kepareng pasrah jiwaraga dumateng kakungipun piyambak-piyambak wonten ing sungkeming Srirat Mojo Ibu Pangrenggo Busana ingkang kepareng badhe merati desaken. Kyo hanjengku ngaras podo marang garwa kang dahat den tresnani madananira tumungko lingarasan rekmanyo micil waspo tan kawowo jroning kalbu pawitaning palakrama tresno asih trusing batin kinanti ingkang garwa tumuju mring pepadaning Rama Ibu konjem amari kelu monggo Mbak didawahne napa sembarang. Aku kan setia satu prasetya ning manah mung setia tuhu marang garwaniro konjem amari kelu wadananiro Surat mojo pinanganten ring pepangkon ning Rama Ibu cinepeng pamidangan niro kawiwir-wiwir los rekman niro pangudas maraning griya yang tokawetso Romo putro panjenengan kawulo Yoga Indra Hermawan nyun berkah so pangestu tole putraku bocah bagus ora eneng tinane wong tuwa kuwi tega marang putrane ning eling dieling bocah bagus jenenge wong bebrayan wong omah-omah kuwi pindane kowe dulu harga kowe mirsani gunung kae sadurunge kowe omah-omah mesti nggambarake yen to bebrayan kuwi menak-menak menak lan kepenak ning ora sawise kowe bebrayan padha karo kowe munggah jroning gunung ing papan konono jurang kang cerung ing papan konono ri bebondotan padha nggonu bebrayan ing besuke kowe bakal nemoni pacoban apa wae mula sing tegen sing kukuh atimu welinge Rama ojo gampang gugu kandhaning liyan tresnanono garwamu pindhaning Rama tresnani ibumu pindhane sliramu tresnani dirimu pribadi inggih Rama paripurna sigroni Mas Ayu Kartika Nilamsari sumungkem ring padhaning Rama kon jemah mari kelu ingkang putra Nilam Sari pangudas maraning griya yen to kaweca ibu ibu sesemban kauling madya padha ibu
dosa menapa ingkang kula sandang menawi kula mboten nyuwun berkah sopangestu dumateng ibu. Lenggono sepinten kata ing kekocan kang sampun kula tedhi. Sepinten kata ing redono ingkang sampun kula telasaken namung saged kangge ngentasaken kawula. Kangge minteraken kawula. Dereng malih ibu menawi ibu paring pitedah Rama paring pitedah klinto ing pamengku namung kula wastani panjenengan srengen dumateng kawula pramila ingkang kuwasani ibu Rama berkah sopangestu panjenengan tansah Allah suwun yo yo nini gemi nastiti ngati-ati pawitane wong wadon. Ojo neng wewadi kang mbok singetake kelawan garwamu. Ono apa wae? Sliramu kudu tinar buka marang garwamu. Pangestu ning wong tuwa. Bareng marang berkah Gusti kang tumuju mring sliramu. Kalis ing rubedo anggenmu bebrayan bocah-bocah loro.